Oh, sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bukulun. Semar kita buya luput. Nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Mundaran Girbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genine Angkara. Tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita. Kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng kayangan. Nggih, nggih. Kita wis weruh lelakon ingkang dumadon ing kayangan. Purwa Madya Busana pun boten wonten sing karempit. Nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson. Upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng kayangan. Ning gandeng pukulun boten nglilani ya nggih. Kula wontenipun namung manut. Iya Semar nggih. Bayi ingkang tanpa dosa. Iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuwi kelawan lelakone Bathari Durga. Nggih kula ngertos. Nganti naroda wae keplayu saka Kayiwangan. Nggih, nggih. Yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati, nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep-sirep ora ana rasa panas. Nggih, nggih. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki, nggih, rampungna lelakone. Nggih, sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun. Nggih, keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandhang prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih kelawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun. Ing ngendi eneng bocah iki ing kono lenggah Sang Asih Prana ya panjenengan ulun. Wah, nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wah, Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni. Wah. Ngopo Semar? Mboten napa-napa. Ming wah ngoten tok. Wisang Geni. Iya. Wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang tremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang Geni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Dipun keparengaken, ulun keparengaken. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ingkang mengeng pakartine sarta minggok dalan. Ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha ya kelingan kelawan jejere. Ah nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Ah nggih nderekaken Bu Kulun. Ah, matur sembah nuwun. Semarika den prayitna semuriris Semore reseka balik titiyane kandayani. Ong Trisanya purnama sasi. Oh. Bareng tak dusi banyu gege, tak suwunke karo sing gawe urip lah kok. Wah, mencorong tejane. Loh, iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Oh, kowe wong to? Heeh. Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Oh, sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng barang. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Heeh. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Ah, kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi, jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni? Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh. Iki kok kiwa tengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke eneng wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke eneng wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae. Lah ndi? Ndi? Kae. Ah, iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung anggere ilate melet dikethok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile, dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara utawa korupsi. Ngono kek. Heeh. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok to rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake. Awake tatu metu getihe mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong. Mula kaya ngono kae. Wah, werna-werna ya, Kek. Werna-werna. Kae kok ana wong nggawa gelas sirahe dithuthuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji, sesuk hukume ngono kae. Apa iya, Kek? Domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya, Kek, iya. Lah kok lho kae ana. Kae ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo, Kek? Mongko dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Wah, kae wiyaga sing seneng nguduti-udute kancane. Nggone dhewe disaki ning njukuki nggone kancane. Kuwi. Wah, ngono to, Kek? Heeh. Lah kaya ana sing malah lambene dislomoti nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme dislomoti nganggo cerutu. Oh iya to, Kek? Heeh. Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho, Kek. Endi-endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok drijine dicathuti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Gawe sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya kae. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wancine nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kae kok beda dhewe kae sindi. Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa, lenggah neng kursi mongko kursine empuk, sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang, dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedekahe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to kek. Heeh, heeh. Kek, piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa, bapakku sapa, Kek? Walah iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene wae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel, mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono, Kek? Heeh. Neng Karang Kadempel ki ning gone sapa? Nang omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Heh, omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang Kadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Iya. Mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah, kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lho lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah, widodari? Heeh, kowe lah edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora, pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel, mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu, ning kowe kudu wani budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kek tak derekake. Apa iki winastan Karang Kadempel kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, lah elok. Kiwa tengen ning omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sebab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kaya sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacem-macem lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwa ning glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa, Kek? Iki anakku. Lho lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki rak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyalawadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu, ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubah musik ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Ah, lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, heeh, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa, kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek, heeh. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya, nek mingambah dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Ong tinon ler kekonang sureng sorot tan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasar mangsa katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni. Sapa e, Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Weh, Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa, Reng? Ngerti ya, Truk, kae janjane. Tenane. Weh, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa, Truk? Kae sejatine iki ngopo e? Iramu mlebu nang kuping e. Keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenana, tenane kok tenan. Oh, tenane, tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nawa Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta? Ya, Tru, ya. Ya. Iki sapa? Ana noman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku, aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarikan, Bathara Penyarikan. Sikilmu sak cengkeng ora ngambah bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar ngawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun boyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa kowe. Mati kowe. Ah, sambat kowe. Oh, ah. Wah. Ayo, amok Suramrata, Jayamrata. Iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak pala mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarikan apane? Ora usah dadak takon werna-werna. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Ayo, amok Suramrata. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Oh! Sang Wangaruna kadinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru. Lho, Bathara Guru? Iya. Aku nalindraning para Jawata. Ah, dalah. Yen ngono pasang yogya katuju ing ngene. Dene aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa. Mula aku takon karo kowe. Ayo wangsulana pitakon kanthi pertitis. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboyang ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalendraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang mobamu sing kita. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakno wis anggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api pila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni nek ora tok tuduhke bapakku sapa, ibuku sapa, aja takon dosa. Kayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Kowe dalah. Sip, sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku eh. Ngambreng adi karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Namit masang kaliman tabik tinebena ing lodone Demawa ing nawang tuwang pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng ngandika pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Kresna ulun tampa guru hakeku. Aku ngaturke sembah. Iya iya. Werkudara ulun tampa. Wonten menapa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Lah dalah namung titaswantah teka ngedapi-dapi pukulun latur seminggah kayiwangan badhe kula depani pukulun. Ya ulun njaluk tulung ya Kresna. Inggih pukulun. Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira laidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Oh oh oh, Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulon Bathara Guru. Kowe kuwi titah warwani karo Iwang Pikulon Bathara Guru ki apa demen kuwalat? Kuwalat sing endi? Nek kuwalat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulon Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kuwalat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Hmm? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake, arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 25 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Hmm? Apa duwe kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu ya men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena, sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temomo ning awake wis anggeni lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo rangkepa sewu pusakamu. Ayo cocokno ning dadane wis anggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun Ndara. Ampun, ampun, sabar. Aja tok parangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar, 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 sabar apa? Arep ngetokke senjata cakra tak tamarane kaya ngapa? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora, ora kek aku manut. Ora kosik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wah, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki, ha sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkeme elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya, iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mang riyen to. Mang presani coreke pasuryane. Padahal. Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora. Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo, ayo arep ngopo? Arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel, mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyur iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar-sabar apa rumasane anggepe ora? Mang presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Ah, kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Ah. Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Ah. Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakangne bapak. Lho, nek ngono Pakdiku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru nganti sak jelek. Nek sampean takon niki niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar crita ngono kok. Wah, caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Oh, karo putrane kok kaya ngono ya. Lah mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae le ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya men, ora ndi anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye, Kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lelakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok mah. Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lelakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Wangsit pindha gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh premban. Mestinipun jengandika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi. Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan, kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden. Sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban. Premban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresanala. Kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi ingkang mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresanala. Kula Janaka gesang wonten ing malam padhang sampun kadidene sarah mungguh ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang premban. Menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada, sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndhodha ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada, tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun Wisanggeni. Kakang Resi, Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya. Kakang Narada. Kencang warudaya ngadi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada. Tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada, inggih. Wonten nem-neman ingkang namipun Wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan lenggah wingking menika ingkang nami Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong wilahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah inggih wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka anggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan. Angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanana liya kejaba mung Wisanggeni. Mula gage seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun. Wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kawan ulun sabab ana pidana ingkang bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun, kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni lan sumurupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku nggih anakku. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Us. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelangenane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan diwenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki ning Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndara Werkudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbah ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Ah. Sing matane kira mau ndi? Oh, reng gelo reng. Ngapa? Lah iki sapa wau, Kek? Kuwi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki gong. Wis tak paro muni ngono. Sing diparo awak mataku jare kon ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ah ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya ora usah nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara.